pancen kaya ngono gedhe katresnan. Kowe mbuktekake yen to Kyai Margapati saiki ning tangan bojo. Wani apa Kakang? Aku bakal netepi janjiku. Ya, aku bakal sagun nampa katresnan. Saiki kok nampa katresnan Kakang? Margapati kok mbok saut kok malah saiki sing gawa marang rombongan. Karepmu piye, Kang? Tak ijilke wong ganteng Kakang, aku wis pengen di bojo lho Kakang. Apik ngono arek. Piye Kakang? Lah pusaka kok mbok ijol wong ganteng. Kowe yo gelem nira ngene. Enak ra gelem. Rungu ta tembunge Kakang? Enak kok ora gelem sapa sing Sing gelem bodho nampi ki yo sampean Mas Cempaka. Lho kok malah bodho. Wis duwe adi gedene kaya ngene, rupane ayu kepengin duweni bojo, kok ora mbokake bojo. Kowe yo doyan. Doyan tanduk. Sampeyan rasa kangelan goleke bojo, aku wis pinter golek bojo dhewe. Ora sik. Ngawuri ngene. Senajan to saiki Margapati cang tangan tak jaluk. Yo jaluk. Kowe kena duweni Margapati bareng oncating nyawane Krajani. Nalika kowe ninggalake omah. Kala wontenipun Margapati. Endi Kyai Margapati? Sampun kelampah. Margapati kula cala. Lani Sareng kula wenehke marang Paningyuk. Lah kok mah diwenehke bocah lanang kae. anak-anak gatengen lho. Hei! Enten apa, Pak? Lho, mateni wong. Ngeten iki pripun? Cara pintek wayahe ngabar diapakno. Yo bocah utume kok Nggih ora. pun mayahe kok, Pak. Lah niki pun enten jodone. Bocah iki piye cah mateni wong. Sayang ning Yun, sayang ning. Alah, Mboten niku pripun? Bari ini cah. Ini ora kena kok. pripun? Colo! Buat kok apa bocah iki? Ini. Ya kakangmu. Alah sama. Ini cedak. Pak, bapak niki lho. Lah kene. Enggak. Lah sampean. Ora sandadak ngerti kelawan aku. Jebul Maisa Cempaka duweni jago. Jagone kowe. Bapake. Bapake Maisa Cempaka. Aku ora arep nyampuri perkara mulan Maisa Cempaka. Nanging siji Kyai Margapati pasrahne aku. Yen kepengin duweni Margapati langkana wangkeku. Tebah dadamu orang buta. Tebah lawan. Iya. Gauka timbalan kula. Ini kan. Kula Mahaisa Wawati. Mula ora dipangkring. Logonipun panjenengan Kanjeng Pangeran Maesa wong Natalang. Nggih. Kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Kalepatanipun nem-neman menika menapa kok lajeng panjenengan badhe percaya? Jalanan kecundukan Kyai Margapati. Monggo kula milik Kyai Margapati, parandene bocah menika awal. Kanjeng Pangeran Maesa wong Natalang. Menawi ata kasembadan panjenengan badhe merjaya nem-neman menika ingkang kecalan sanes kula ning panjenengan piyambak. Jasaripun Menawi ata panjenengan dereng ngertos lare menika. Lare menika naminipun Ranggawuni.
turasipun ingkang Raka Prabu Anusawati. Gawuni. Bapak kok malah ora nesu. Nesu piye iki dulurmu dhewe. Ateni mawon, Pak, ateni. Malah tak jejeg sisan kok. Ampun galak-galak. Iki mono dulurmu dhewe ya, Le. Dulur ketemu pirang Iki mono cara desa anake Pak D. Mboten sida di mateni, Pak. Pateni terus. Dikaget kan. Ewake. Yen wis ketemu dulur ngene iki terus kepiye? Ngono. Oh, menawi mekaten kula nyuwun bilih samudra pangsami paman Masuna. Mboten menapa-menapa. Anak angger jalaran sedaya kala wau kula dereng genah saya melih anak kula sederek nika Maesa Cempaka Sonarayu. Saking menika parantene Kiai Margapati sampun wonten asta panjenengan. Monggo panjenengan kula aturenggal paring dawuh kalian anak angger ragamu. Nuwun sewu Kanjeng Pangeran. Ngarsa dalem salah setunggalipun prabotipun negari Siwasari. Saya wedal menika panjenengan kados tiyang Sudra Sempali. Kala lajeng panjenengan nilaraken dalem kapangeranan liripun kados pundi lan wonten kedadosan menapa. Kesapu angkara ingkang dipun tindakaken dening Tajaya sepisan nemai sida dalem Sang Prabu Anusapati keluarga kula bosah basih ngantos kula nilaraken kadipaten tumapun. Nah, saing menika ana anggera gawuni panjenengan lumamau dening ajeng saking panjenengan Maesa Cempaka Narawiyun papake toh jaya linataran Kiai Margapati. Iya nggih. Mumpung kekuatan anak kula nang dhewe cah. Kowe iku apa? Ana apa? Kene yo. Jadi kadane sesuk kok malah mbok masuk sampe tole yo mati mawon. Bingung. Ngono kok bingung. Sing bingung ora mung kowe dhewe, aku kok bingung. Lah. Kowe kok anggur cek. Sayang-sayangan. Janjine piye? Angge janjine pripun? Janjine pripun ayo? Ayo barang goleki Ranggawuni kan wis temu. Monggo gampang. Kowe dadi bojoku. Lah nek kula dadi bojone sampeyan. Nane kok kakak Iki candi kok bingung iki candi. Ojo kok kakek kok kakek. Marion. Tresnanku yo tresnanmu nek kowe sedulurku kakak Rangguni ngerti apa? Kowe lho kalau jare aku sik Joko. Loh, sik to. Aku kowe. Marion. Piye kok aku mamamu kuwi? Kuwi padha wanine kaya jangkrik ditengan ta. Kuwi sing sitok ireng padha wanine cah. Apa dhisik? Jane iki sapa to gerang? Lho bojone bapake. Macem-macem. Lah wong sampean iki diare anak kulite ireng kok malah sampean dudu-duduke rumah sane. Lah kula niki kuninge ngeten kok. Kuwi kuninge cah kaya trasek. Waduh kalian tak sampean. Atine kula niku lho perkara Iki perkarane piye? Marion. Kowe aja
aja salah ing panompo. Alah salah-salah panapa piye? Tenang. Aku disedhaki. Lah apa niki? Piye sinae Estunipun Mintarse menika adik kula piyambak. Anak kula ngger menika. Sampean, Nggih. bapak orang gadek kok anak-anak rada luwung cah. Lho, Sampeyan iki dina lho bapak sampeyan iki dina. sing elek lak bapake. Nang wijine wiji unggul kok nduk. Sing tinggo gawe anak ora rai kok ya. Heeh bener. Heeh, iki aja nih iya kok. Iki adimu Kakak. Adimu. Waduh. Iki ya adine iki. ya. Kakak main aja. Lah iki Kakak. Esuk-esuk kok Sing. kokotan sak pirang-pirang. wes repot. Seneng karo aku. Aku iku wis suwe marekahan karo kowe. Sakwise Mas Mas. Seneng banter. Yo nopo lek iki? Sampeyan iki janjine piye yo? Janjine Jarene sampeyan iki sing Joko. iya sejak Banyak kali sampeyan iki rebutan wadon tak masane. Terus sampeyan padha telepon. Semangare hasil. Mintarse. Tenaniku kadangku. Iki dulurmu. Lah kok cedak karo anakku? Kula terus kali anak sampeyan kok. Kowe ya seneng. Entek. Semono gedene ngentekno kowe. Kula dhewe niki pun Engko pek kowe nek ora entek nek ono sisane weno cah iki. Hei, Masamu aku. cah iki. Kula niku pun tuwa, kok cah iki. Ayo wis tuwa, nek wis tuwa ndere nggo delok-delokan tok. sampean sik doyan. Sampean sik doyan. Ora doyan nek kepepet iso. Nah, iki ngene gendahe piye? Ini Kakak. Monggo sampean mriki. Sampean niki didire tiyang sepuh niku isine mung nata lan nata. Dene kawonane bocah wis do entuk gandengan dhewe-dhewe. Sing kono ya karo kono. Sing mriko kalih mriki sampean kalih ora. Lah, sampeyan niku Ketemu jodoh. Sampeyan nek kalih kula anak-anak metune ya mah sentri ini. sampeyan Trisno. Trisno. Nggih. Cek. Trisno. Tresno. Gampang karo. Aiso celoni. Bukan singa. Ayo cepet. Bangsat. Bae. Waduh cebloni. Wih menang. Bansingan. Wih anake wong mbok wajar titis. Pakai ane ngono. Wih galake cah. Wong keren padoni. Kuning bayar. Bapak nek sangar leh. Pas cedak omahe. Kuning bayar. Sing mbok amuk sapa? Maiso Cempoko. Jalaran Maiso Cempoko kurang ajar. Anak kula niku duwe keris. Kiai Margapati. Ampuh dijoli keris sing bundel. Ngono. Nggih. Dadi merga rumangsa diapusi Maiso Cempoko. Kowe git-git. Nggih mawon. Yen ketemu Maiso Cempoko. Ajeng kula pateni. Tetep mbok pateni. Nggih. Maiso Cempoko duwe bapak. Sinten? Saurunge mateni Maiso Cempoko, bapake patenono. Pundi? Aku. Pripun? Nggih pateni sampean. Mboten wani. Lah iya, ketoke tuwa niku kudu kalah karo aku. Ora urusan. sundare kok bisa mecah sih. Mboten ngertos nek Maiso Cempoko niku anake adikku, kakang kula. Nah, iki ngene. Ora nyono ora ngira menawa putramu saiki nyatane wis gandeng karo putraku Maiso Cempoko. Nggih, bocah wis katon kaya ngono. Sing iki wis entuk iki, sing iki entuk eko. Wong tuwa yo to, mung siji bahan sing urung rampung. Balikake kajayan kraton Singosari. Singosari. Monggo kula borongaken dumateng
wangsul rumiyin panjenengan ingkang ngrampungi bang awat-awat